Bangun lah.
Dapur Karinane langsung kok. Oke.
Kustaweri Joloto Enggal nyawiji wonten ing sasana ingkang sampun sanedya. Sumangga adicara kupat luar. Sumangga Bapak Lugito, Ibu Sumartini, ana tebi wajib niki anggulane nadar ingkang sampun nate kaugelaken. Adapun sederipun katuran adicara kupat luar panjenenganipun Bapak Lugito, Ibu Sumartini sakeluarga wedal siang mereka nyuwun tulung dumateng panjenengan sami kapurih nderek nyekseni punapa nadaripun keluarga agung Bapak Lugito ing paharjan siang menika. Sawe sumangga kita sarengan tansah nyuwun berkah, nyuwun pengasih, nyuwun pawelasan dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi sak paripurnaning adicara kupat luar. Panjenenganipun Bapak Lugito, Ibu Sumartini tansah piningan rezeki ingkang kathah. Tansah pinaringan barokah ingkang agung. Tansah asesanding niki kasarasan kaberkahan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Semoga Bapak Lugito kupat luar. Oh, monggo, Mbak. Kali bapake nggih. Ibuke napa sing gadah nadar sinten? Sing nate gadah nadar utawi gadah mungel sinten monggo. Monggo Simbah. Nadare napa, Mbak? Cih, mriki Mbah. Alhamdulillah. Kang Putra niki mungeli ingkang ambeng ugati, Kang Putra rumiyin remen barongan. Ngoten Mbah nggih. Ndelok barongan nganti moh muleh. Pokoke moh muleh nek urung bar. Panjenenganipun ngantos mungel ibu bapake mbok menawi besok nek disunatke tak tanggapno dhewe nang. Ngoten Mbah nggih. Kanthi berkahipun Gusti Allah jenengan pinaringan rezeki diparingi barokah kasarasan ing wedal siang menika saged angaya wajib. Mugi-mugi kanthi kupat luar ingkang badhe kaaturan wedal siang menika panjenengan sak keluarga menika tansah pinaringan rezeki ingkang kathah dening Gusti Allah. Nggih. Tansah pinaringan rezeki ingkang kathah dening Gusti Allah Subhanahu wa taala langkung-langkung dumateng Kang Putra. Mugi-mugi saya kentel islamipun, saya bekti marang tiyang asepuh ngoten Mbah nggih, bekti marang agama, bekti marang guru pamulangan. Dados putra ingkang tansah pinaringan utawi pikantuk ilmu ingkang sae, ilmu ingkang becik sehingga tembene tansah amigunani tumrap tiyang asepuh saha migunani tumrap lingkungan nusa saha bangsanipun. Menika kantur ngetosi Kang Putra nembe dipacaki Mbah nggih. Nah, mboten kata lumpen mriki sepindah malih Bapak Ibu sepuh bini sepuh para kiai, para alim, para ulama mriki nyuwun tulung nderek-nderek anyekseni. Kanthi panyeksen panjenengan teng mriki panjenenganipun Bapak Lugito sak keluarga kanthi panyeksen panjenengan sami tansah lumeber rezeki ingkang kathah barokah. Ngoten Mbah nggih, nggih mugi-mugi Mbah ini alhamdulillah tesih sehat Mbah nggih. Paring asma sinten Mbah? Pak Jumadi. Pak Jumadi niku simbahe nggih.
Lah alhamdulillah putra wayahe pun pinten, Mbah? Kalih lho. Putune pinten? Sekawan. Waduh. Putune pun sekawan alhamdulillah. Sing gedhe dhewe pun umur pinten, Mbah, putune, Mbah? Gunung likuran pun. Wah, wis buyut bakal iki. Nggih. Nggih, wayahe buyut iki mau wedok wis dadi buyut iki besok. Pundi putrane kalih ngrantos Mbah niki ngomong-ngomong kosong kalih jenengan tukar krawuh, tukar pengalaman Mbah nggih. Mugi-mugi jenengan kanthi duginipun para kanca Sima Wahyu Kuncoro menika atine rembengan seneng nek atine seneng niku waras Mbah nggih. Nggih alhamdulillah. Jenengan duwe kesenengan gending mboten Mbah? Gadah kesenengan gending napa mboten? Gending lagu. Saged gending? Mboten saged. Blero suarane. Suarane muni blero mok biru. Ya alhamdulillah Mbah nggih. Nggih. Nah niki putrane masyaallah. Kaya Janaka gedhe dhuwur alhamdulillah. Niki kupate pun diwalik Mbah nggih kantun lumari nggih. Saniki mangke Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para palegah kagum Sima Putri ingkang saestu-estu mahambengi budi lagu-lagu sepuh bini sepuh para kiai, para alim, para ulama, para santri. Demikian saderengipun panjenenganipun bebolu kita ingkang dipun simbaipun ing dalem menika ana tepi nadar utawi kupat luar. Semoga kita sarengan hadiaken suratul Fatihah kantor keluarga agung bebolu kita saha Kang Putra. Mugi-mugi kanthi hadiah suratul Fatihah ing dalem menika mugi sedaya kagunganipun tansah pinaringan sumbuh kang sadaya jumbo kang kena tansah pinaringan rahayu sedaya kang tujuh alania al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin amin amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amma sallallahu alaihi wa sallam barik ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam fil alamin innaka A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna laka salamatan fid din wa bitan fi jasad wa jatal fi wa barakatan fi jari wa tabarak wa rahmatan ita wa barakatan Allahumma sallallahu alaihi wa sallam ya rabbana bi anta wahab rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar amin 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 ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar. Muji syukur alhamdulillah kupat luar sampun kita ataraken kanthi lancar. Mboten mangke alangan setunggal punapa-punapa. Alhamdulillah mugi sak paripurnane kupat luar wedal siang menika panjenenganipun keluarga agung bebolu kita sak keluarga tansah pinaringan rezeki ingkang kathah kasarasan kaberkahan dening Gusti Allah langkung-langkung dumateng Kang Putra. Para panjenengan semoga mbok bapak lu kita nyuwun gending niki karek seneng-seneng cara wong utang wis bayar. Wis bebas niki nggih. Nadar iku nek gak dilakoni mikir. Ya Allah nek Gusti Allah iki sugih dina niki saged nglampahi wajib. Monggo saderengipun kaaturan sendratari niki bebungah kantor keluarga agung Bapak Lu kita so ibu so para palenggah sedheripun kaaturan monggo Mbak Ayu langsung mawon al-arfise Sima Wahyu Kuncoro bebungah kantor keluarga agung Bapak Lu kita. Ya dong.
kabeh. Lah sampean kok mboten seragam. Wong ya nyuwun sewu, barengan Sima Wahyu Kuncoro ki maine 3 dina ngedur. 3 dina ngedur. Kowe salin akeh. Salenku mok siji kok. Mbok kon solan salin iki lho. Wong iso alhamdulillah nek Sima Wahyu Kuncoro gak leren 3 dina kok. Lah kita alhamdulillah ta, Bapak? Dalem? Ndak alhamdulillah ta? Ya alhamdulillah no rezekine mamahe dhewe wah iki. Yuk katuran apa gending balik acara niki napa niki? Tedun nggih. Oh, acara glundung-glundung salah glundung. Salah. Ya. Iso ucul. Nggih, langsung mawon acara niki nduk ayo melak-melak nduk. Aja niki katuran apa mboten enten pamundutan niki, Bapak? Oke, monggo. Nggih, niki adicara tedun. Tedun. Monggo, mugi-mugi nyuwun sewu panjenengan sami derek-derekan sekseni nggih. Nah, monggo mriki ibuke sing bedhekane wajib. Alhamdulillah. Yuk langsung mawon. Allahumma sholli wa sholli ala wal maulana Muhammadin Allahumma syuril Islam wal muslim Farota Fatolimin. Ayo dok tambahati tambah ati iku limo warnane kaping pisan maca Al-Qur'an sakmenene
Jih, puji syukur alhamdulillah. Ing medal menika panjenenganipun Bapak Lugito sak keluarga anetepi wajib jejibahan. Niki dados tiyang asepuh kejabi Kupat Luar niku wau tedun Kang Putri. Niki panjenenganipun Mbak Ayu Faradina Rahma. Mugi-mugi kanthi sedaya tata cara hanetepi tetinggalan leluhur utawi tata cara tiyang Jawi. Mugi-mugi panjenenganipun kanthi adicara dasyang menika tansah pinaringan barokah ingkang agung dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wontening salajengipun sampun titipancinipun jejiban. Nggih monggo. Niki monggo Mas mendhet bebas niki nggih dipun. Niki termasuk dundun rezeki, dundun berkah. Nah, alhamdulillah. Iki sapa sing kepengin guwedhi lho? Wis seneng nek guwedhi kok seneng rambuh iki lho. Gumun aku. Nggih. Alhamdulillah. Telas. Tegese muga-muga telas reregete. Telas sengkolone. Telas bebayane, penyakite, karek warase, karek resik sakabehane. Amin Allahumma. Amin. Alhamdulillah. Para palegah kaku Suma Putri ingkang saestu-estu maha ambeng putih. Widya menika kangge tata cara barungan bloro. Niki ambucal rereget, ambucal sengkala, ambucal bebaya. Temriki kula sak kanca badhe ngaturake niki barong tunggal. Menika nggambarake swasana wonten ing tengahing alas wengker. Jumenganipun kewan kang anggegerisi rambut gimbal. Babasan koyok simbale wit daru. Meripat mencorong bebayan koyok surmorte suryo kekembaran. Duweni sifat kandel kang kena diarani siyung wuyung. Kang saguh anyirep sak kabeh bebaya. Anyirep sak kabeh sengkala, anyirep sak kabeh pagebluk ing pengajap. Keluarga agung panjenenganipun Bapak Lugito sak keluarga tansah pinaringan barokah ingkang agung kanthi sifat wuyung si gembong amijaya niki siyung wuyung kang bakal anjlep sak kabeh sengkala kanthi ridhonipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Para panenggah semoga enggal keaturan pripun olah kridanipun si gembong amijaya kang andhir sifat kanthi siyung wuyung kang sagu anjlep kabeh bebaya kang dumunung ingkang putra Dimas Bagas Rahma Mardianto Mbak Ayu Faradina Rahma ing wedhasyam menika semoga enggal kaaturan bareng tunggal simo waju kuncur. Mijil saking Karang Ngori
barong simawa yukun cara iku kang dadi arane Bleduk angawau sinten kang dadi pangarsa ana ing alas Lodaya Mas Eko Gondrong Yulianto alas gawat alas mengkeng gung kali wong liwung Wahyu Kuncoro nyuwun pangestu jalma mara jalma mati Mugia Jaya ing saklamiya yo ois iya
Oish. Iya. Ayo wong ayu taman juruke ditarik yo wong loro.
syuting streaming Simo Wayu Kuncoro Kios Vega luar biasa Uji audio syuting matur suwun Mbak Ayu wis muji syukur alhamdulillah.
anti wis tekan kene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju geget lati eseme merate wis mari kangen muga-muga tansah tegen atiku dadi tentrem amulat netra kang tajem mari kangen ulap tira netra tajem lan jatmika ae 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 ja ja Paren asmo Simo Wahyu Kuntoro kapimpin dening Kang Mas Eko ing Karangori iku alamate kae perongane Sumadyo
yo diuri-uri prayogane becik saka saiki dene sesuk-sesuk supaya ora lali. Kanthi tegas luwes seni Sumunar tetari lintang lintang angepeki tawang pating kelep yarja yane wanci ratri wus larut swara angin sumripit ngipit sayang gegerit manah mrengkang nandang wuyung ke taman loro asmara duh kusuma wilangan songolan kalih mugi welas mring kula larane lara ora kaya wong kang nandang wuyung Wong kanandang wuyung mangan ra doyan rajenak dolan ning omah bingung mung kudu weruh wote ngati duh kusuma ayu apa ra trenyo sawangen iki awakku sing kuru klopo muda leganono nggonku nandang pronto mari nggonku lara ati aduh nyawa duduku sumo ora krasa apa pancen tega mbok balung janur paring usada nggonku nandang wuyung
Semonggo Pak Dodi. Ah, derek mriki Pak Dodi. Wah, ben tambah rame Pak Dodi monggo. Sampun kaaturan gendeng wuyung mereka pandem Pak Dodik padaan. Senengane wuyung ya alhamdulillah. Wedasa menika atur panjenenganipun kandhep diramu Bapak Ibu tamu dan kakung sumumutur ingkang saestu itu maha pengibuti atur pambagi wilujeng siang suga babanggihan kalih kula sak kanca seni bareng simo maju kuncoro ingkang mijil saking tata karang nimbogem japah bloro mustika ingkang susu panjenenganipun Romo Eko Yulianto. Wonten dasa menika kula sak kanca nampi kiromatan sapurek atur panglipur atur pasugata lan iki ing rasmantes tinangkatan anggayuh berkah katur putra putri saking panjenenganipun Bapak Lugito Ibu Sumatini ing medal siang menika para palenggah kakung Sumawati ingkang saestu-estu mahamping bekti wonten jejer sajengipun kula sak kanca badhe ngaturake jejer wonten ing alas mengker alas gung kaliwung-liwung gawat kaliwan lewat jalma mara jalma mati jumanipun kewan kang anggegrisi kang kanan gimbong ngamijaya kang anduweni jejebanu niki jagi kawonten wulujenganipun wonten ing alas mengker sopados rono katur mulyane kang putra kekalih saking panjenengan Bapak Lugito Ibu Sumatini ing wedal siam menika sumangga para palenggah enggal kaaturan sendra tari rampak perong simo mayu kuncoro.
bisa tambah kandel. Tambah lancip kadek tenisi Gembong Ngamijaya. Menawa keprungu cemeteri cemeti samanteman. Jedengkot alas wong kakak. Jedengkote alas wengker. Golek apa kae? Yo.
dompetnya do diodol, Bu. Iya. Golek rezeki. Sewu dalan. Yo sewu coba. Lo. Ya. Lo. Ya. Oh. Ayo, Cok. Iya. As. Neng teras omah, Cok. Neng teras omah. Aja turu sore kaki Duh Gusti Kang Maha Welas. ana dewa ngangklang jagat Duh Gusti Kang Maha Asih. nyangking bokor kencanane Kula nyuwun pawelasan Duh Gusti.
isine donga tetolak Wah, kadang cejeban ambut kalau sedaya rekedu Gusti. sandang kalawan pangan Kang dumunung Kang putra saking panjenengan Bapa kita ya Ibu Sumartin. la iku bagianipun wong melek sabar lan rimo ya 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 padha tiuri Letuk awau budaya asli bumi musika Gempong Amijoyo seni bareng iku arane ambak sak kabeh reget ambak sak kabeh sengkala kang minangka cakrawala budaya kanthi siwat kandel siung-uyung misuwur sak nuswantara kang dumulung ingkang putra Dimas Bagus Bagas Rahmat Mardianto tinggalane anak putu uga Mbak Ayu Farah Dinara Timen Lestari Sang Soyong Reboko yo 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 yo
padha nyambut gawe. Monggo Pakde. Simo maju kuncara kerja bareng ABL Audio Fuji Shooting. Yuk, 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 yuk. Siang pantoro Kayak kesetrum. mong eling manis sing ati Manis sing ati. setiaku bisa antuweni marang sang tiasa lasmi. Ayo gantian wong ayo. Rasa kangen hang liputi Ora diadene. Yuk. Wong ayu tresnaku kinarya tangga susah jroning baktinku. Senadyan ngarungi ombak segara tresnaku ra bakal sirna. Riba. Luar biasa. Semoga kan birawu segerawu. Sinabi cetakungan silaturahmi, gerabi cedaharan saking panjenenganipun Ibu Sumartini sak keluarga. Yuk ah, yuk ah. ABL Audio Fuji Shooting luar. Siang pantoro ratri mong eling manis sing ati setiaku bisa antuweni marang
sembara sampun katuran. Sinten? Momok. Jalukan mbok saiki apa engko? Ora oleh guri dhewe sajake iki lho. Ora manggone ngarep mosok guri dhewe. Ya ora iso. Live streaming luar biasa telu. Wes, Wahyu Kuncoro, Kios Wega, Cak Momok. Wah, pripun Pak D menika? Wah, jarane cilik ya ono, gedhe ya ono. Wah, luar biasa jarane kok akeh temen ya Allah, ya Allah. Nggih para penegak kakung Simotri semoga ana tepi wajib atur panglipur dumateng panjenengan sami badhe ngaturaken nun iki sendratari jaranan niku sing cilik-cilik. Semoga iki katuran lumantar para kanca sing badongan Simo Wahyu Kuncoro ingkang mijin saking tatah Karangrimbo Kemjapah Ndoro Mustika. Monggo jaranan kreasi katuran wedal siam menika. Semoga